Monggo. Sesarengan kalian Arwana Nyampur Sari. Oke kalian Paguyuban Sound System Movision. Kayak aku beksan iki, Pak. Iya toh, masa aku dewe. S3 Audio. Iya. S3 Mo Production. Sing kersa nggih monggo langsung minggah nggih derek beksa. Iya. Podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak salah tambah manis ibu bunga yen takon nyanding sirane yang sipon ngangkat cucuk hati keprajan ubah manjat hatiku sang saya bedro tak seranani sun pikat mulut bedro Mas aku dewe-dewe wis wancine padha nindakake hakat wis kumadang wayahe sembayang tapi wajib gawe pangeran Subuh luhur lan asar salat sayati ngadoke nindak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah sholat sunai jasa brana iku perintah agama ngeling ana ning donya mung sedih
munggah Oh tak kira pe.